saking kene betina mangane Pak Pite ya. Ora, Pak Pite aja. Karena lapar musune ku. Ora ono gadane perlu sih Pak Pite sih. Ora. Paling agreng lengoi. Aduh sono. Nek daging kan gaje. Ya wis duit. Bro, Sama juga kayu. Oh, gato. ya, Sama juga kayu. yang di Aduh. Bawa berapa ya? muni urung cair ya. Ya? Urung cair ini. Ini permainan Ares. Rong atus selawe itu kalau tatane piro? Aku nek ngisi kayu ketiga iki. Pengen di meja makan. Ya. Wis terang dina luwe ra wis garing. Kok bengi. Kok bengi sana nang obrang ngono lho. Waduh saiki. Pintune ngeram ya.
gue kebiok. Enggak, terus tuh. Makanya figurat gitu sorane. Enak sih. Suwi ya figurat nganu. Kayu gede-gede. Cerah. Ono dia lele. Gue nih bojum duitnya kepenak. Di pabrik kudune modalnya ganda. Kemarin kalah dok ngopen gitu, nggak ngopen. Terus cross check itu yang ngentek tenaga gue. Pabrik. Ini ku mandore dok kono ambek manto. Biaya iki kurang piye. Jadi kok mlebu pabrik kan dhek karek nyat sisi-sisi. Ro mandor servis. Kayu ngono. Kira gune wong kae ta? TPK gua regane. Udah mlebune ngono sih. Paling. Nek kowe wis sengketa karo Aris lu kono. Kowe mlebu anjen kacau Aris. Ini so di model-model udah online ini. Utama di kursi. Kita isi. Ini cuma makan lagi. Sarto ini. Kursi. Kursi gede. Ora juga. Oh nek sing ora arti, nek iku dah. Aku juga sing iku.
Kayak ganti angker ya. Heeh.